Jam siji bengi numis turu lali hari kula Alhamdulillah. pikiran boyeng aduh angin dikawat turuti. Alhamdulillah. Assalamualaikum batur-batur kanda jurig. Ketemu maning karo Reang Mang Asep ning tabir misteri. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis pada mampir mang channel kiyen. Kanggo kandahan dina kiyen ana cerita sing Kang Samsul ning salah sawijining desa sing ana ning wilayah Kecamatan Losari, Brebes, Jawa Tengah. Kang Samsul ki pengen nyeritakaken ya pengalamannya batur dewek ya, batur dolanane Kang Samsul. Arane ki mudi aja. Ngedadi ki mudi ki bocah ki ya radakan badeg angel diwarai ka. Mung bega badege ki dudu artine badeg nakal ning batur-batur sing sejen. Badege ki ya sering nglantrah mengkebonan, mengkarang-karang sing ado sing desa ka. Dadi lamuna dolan ki ya balik ya paling kari, tekane paling ulu, gampangane mah kayang konon bocah ki ya wangune mah dure wong tuane mudi gah ake anake, dadi mudine ki ora terlalu keurusan, kayane mah dure kayang konon. Nah cerita kian ki kedadiane ning tahun 90-an jaja. Waktu kuwen tahun 90-an masih pada cilik-cilik, Kang Samsul ya umur-umur 10 lah, umur-umur 10 11 tahun, mudi ya pada bae. Dadi ning guri desane Kang Samsul ning kono ku ana lobang ki kaya-kayane malah mona dikira-kira sakien ya pastine mah embuh mung bega lamona dikira-kira ki dawane ki 8 meter ambane 4 meter kan lumayan gede jora lobang kien ki lobang kun ku ya sing awit Kang Samsul cilik ya wis ana embuh sincak wong nyitak batang ngemeti lemah ning kono embuh si ya wong arepan gawe empang ora sida pokoknya maning kono ku ana lobang lamun usumudan kan lobangnya ana banyune. Nah bocah cilik ki pada bak-bakan ning kono ku. Bak-bakan bram ya seneng lah bak-bakan. Nah lamun jagat ketiga banyune ki garing jaja. Banyune ki garing sampai ya telane gam letak. Waktu kuun ceritane ki lagi jagat ketiga. Nah Kang Mudine kan lamun bengi biasa mangkat ngaji. Nah mudi ki duwe batur pada bocah badege lah ngelantrang-lantras jagat-jagat ki biasanya mudi ki ora dewekan dibaturi kenang arane ki Trisno ki umure ki 2 tahun luwih tua si mudi lamun mudi umure 10 berarti ki Trisno ki ya umur-umur 12 lah waktu kuunku. Nah jare Trisno ne ngomong ning mudi di tongtongan ngaji je yuk tongtong ngaji je si mendi jeno mana meng lobang endi aja lobang sini guri desa kah ning kono kan anu je langka banyune jor jare sapa sakin anak banyune je anak banyune iya keiwake ning kono ayo diseseri je yuk diseseri je iya je kone wis temen je tenang bae nurut ning Reang je tontongan mangkat ngaji bolos bae sakien ki. Nah jare Trisno aku kayang konon dadi pragat sembayang maghrib sekudua ngaji wong lorokin ki yang bolos cah orang ngaji kah miang tungtung desa ning bagian guri desa memang ya sing ume warga garadakan ado wilayah kunku monokaken ning dalan gaya papagan karo wong ya ditakoni woi jasira orang ngaji arepan pada mendi arepan balik dikit je anu je wah je ning anu je mengumah je ngomong kayang konon ya wis wonge ora curiga ora apa toli wonge kan ora patia tenget king ki anake sapa aja. Nah terus manakaken marani meng lobang kuwen jare Trisnone kan ya di kone nyeseri wake nganggo apa aja orang gawa seser iya nyeser nganggo apa aja wis nglati apa nah ana serokan pengki ka serokan sing ngepring dianyam lah nganggo kuun bae aja ku jangan nunes apa yuk diselang dikit je tadi ki ya dipet dikit ya pengkine uang ki kanggo nyeroki iwak ka ya sebenarnya mah ya kayaknya kan orang efektif mung bega arane bocah zaman semana aja ya wis ora apa-apa wis nganggo kuun bae daripada langka kanggo nyeroke
teka monokaken meng anu ki meng wilayah lobang kun wayah diingok ning lobang kun ku memang ana banyune aja cah. Banyune ki kayane ki kesawange ki ora terlalu jero kah. Banyune ki cetek kayane mung bega ning kono ku ana wong wadon. Wong wadon kin ki luwih tua sing Kang Mudi, luwih tua sing Kang Trisno. Jadi wong wadon kin ki ya kayane ki umur-umur 14, mbesi umur 15, kaya remaja kah. Rambutnya ki ngrimbiak, ireng, nganggo tapih bae, tapi aku dililitaken ning awak. Jadi orang nganggo sendal, orang nganggo klambi, mau nganggo tapih dililitaken bae. Si wong wadon ki lagi mendek ning pojokan lobang, lagi dolanan banyu. Dolanan banyune ki nganggo wilah kah. Nganggo pring cilik di osek-osek banyune ki asrak. Ya jare Kang Mudine kan no, jakune sapa jeno ana wong. Iya aja kayaknya ku wong wadon. Nah ditakoni, sira lagi apa aja cah? Arepan glati iwak ya yuk ya. Glati iwak ya. Iwaknya lagi langka aja. Lagi langka. Iya lagi pada metu iwaknya ku. Lu masa ya iwak bisa metu aja wong sekubangan kian bae dipikir kenang Kang Mudi karo Kang Trisno ku waktu semono kayang konon. Ya lamona ya wong dewasa mah mikir ngomong iwaknya lagi metu ki ya berarti ki ya prewen carane iwak metu ya kayaknya ki ya wong ki ya dudu sebaene aja ora mung karena masih bocah waktu kunku wis ayo dilongok ya. Nah dilongok langak longok sing dhuwur kan ora patia jelas akhirnya ki mudun mengsor lobange. Nah si wong wadone ku marani monokaken gitu. Marani monokaken ya ditakoni nata beli je iwake ya durung diseser-seser acan je yu je. Oh ya bruk orang ngandel memang sana hai iwake ku. Nah Kang Mudi karo Kang Trisno kan deleng meng banyu lagi posisinya ki kaya wong ruku kah ingak ingok sing gurine ki dijongklokaken gitu. Dijongklokaken ki sampai pada kedakom sing jongklokaken ki ya wong wadon kiyen, wong wadon sing nganggo tapih kiyen ki. Dijongklokaken ya kedakom ya Kang Mudi karo Kang Trisno niku pak blek kedakom. Ya waya niba ning lobang bener kan kudune mana banyune aja sekudune kan kelambine teles aneh lobangnya ki garing gitu waktu punku blek lobangnya garing waya nyelinguk si wong wadon kune ku ya wis langka aja wis ilang langka jeno je wong wadone kayaknya mau memedi jeno jare Kang Mudine ki ngomong kayang konon. Nah Trisnone ki ngrungu kayang konon langsung sasa munggah mengduwur manek mengduwur lobang dheweke ki melayu sementara Kang Mudi arepan melayu sikile ki ana sing gepek ki gitu. Jadi ki arepan melayu ki ora bisa ya dicekel kasih kile ki ya ngesot kayak ngapa gua ora bisa melayu Kang Mudi nek ning jero lobang ki. Tadi kan ya dheweke ditinggalakan kenang Kang Trisno ki no jora ya Kang Trisno ya melayu mana lempeng bae. Nah wayah Kang Mudi kedewekan ora bisa melayu ning lobang kuwen si wong wadone ku teka maning toli banyu sing mau nelangka ki anak maning jaja banyune ki. Nah teka sing wong wadone ira ku lagi apa sih jemene-mene jajare si wong wadon ku naku ya arepan nyandak iwak jora yuk ya arepan nyandak iwak ya langka iwaknya gak lagi pada metu lagi pada dolan masa iwak bisa pada dolan je yuk jora siram aja ya wis siram ning kene bae dikit ya ning kene dikit mung yang pengen balik wis aja balik dikit meneng ning kene engko baliknya lamona bisa ana sing mapag je sapa sing arep mapag reang wong Trisno bega melayu je yang ditinggalaken dewekan. Iya batur ira ki Trisno ki ya melayu ya kone sing mapag ira ki ya gurune ira aja gurune reang je yuk guru sapa pak guru ya dudu aja guru ngajine ira wis meneng bae ning kene enten anak bae aja. Ya wis tadi ki ya kan Kang Mudi ki ora bisa mendi mung mendek bening kono mendek ki posisinya ki ya separone ki bokonge ki kelem nang banyu jaja. Jadi ki ya mendek biarpan mendi ki ora bisa sikile ki kaya nasi gepek ki. Tadi mung mendek pendelengaken si wong wadon kun ku mundar mandir ki lagi ngapakaken wong wadon kiyen ki. Langkah kerjaan temen mundar mandir ning jero lobang keciprak sikile ki ning banyu. Nah sebisa diperhatikan kenang Kang Mudi kayaknya ki wong wadon ki kayak lagi nambali lobang apa nih ya ding-dingnya lobang kegampangannya maka yang konon tadi ki ditambali nganggo endut ya cek aku ditambali nganggo endut
ambiran nah pasti kayak yang konon jora jare Kang Mudina ki aneh temen. Nah lagi mikir gel konon krungu ana suaranya wong pada Melayu aja Kang Mudi ki. Suaranya wong pada Melayu rame pisan, gruduk karo wong ki pada ngomong bawewo. Asalnya ki sing dhuwur lobang ya. Kang Mudi kan posisinya ning ngesor. Dari Kang Mudi ki ndelak mung dhuwur, waya diingok rupane ku iya aja. Ning dhuwur lobang ki akeh pisan wong, jumlahnya ki puluhan, kayane mah luwih, malahan mah ana jatusan mah. Dadi rombongan wong sing ramekin ki pada ambrem mengesor. Nah didelengaken kenang Kang Mudi, wong kin ki pada ambrem ki mung banyu ki gejubar padahal banyunya cetek jora. Toli ki wong kiyen ki bentukannya ki jaja ya duduk kayak wong gede, raine mah raine tua, mung bega awake ki awake bocah kayak konon. Tadi ki ya punten kin mah kayak lowor kah, mung be akeh pisan ya atusan blok bari rame ngomong. Ya Kang Mudina kan kewedinan. Kang Mudina kewedinan tadi ki mung bisa merem be. Karo mendek ki ya tangannya ki didelaning dhuwur dengkul, ndase ki ndeluk merem be mung be suarane kan krungu, suarane wae rame ki. Sampai akhirnya suaranya ki sepi. Ya Kang Mudina ngintip maning, waya Kang Mudi ngintip, rupanya ki rombongan wong sing jumlah akeh kun ku pada manjing menjero dinding anu ki dinding lobang sing mau ditambali kenang wong wadon kun ku pada mingslep monokaken slap cih apa pada manjing jero lemah aja ya hari kun ku ya uwong ta dudu ya kayaknya mah dudu uwong aja apa gegel konon aja. Nah Kang Mudi ki mung delengaken bae sampai akhirnya ki habis entek mancing kabeh kari wong wadon kun kedewekan. Nah wong wadon kun ngomong nih Kang Mudi ki, "Dek, je Mudi je." Aneh je jare Kang Mudi ki, saelinge Kang Mudi mah deweke ki ora ilok ya ngepokaken arane ka. Nang apa wong kin ki weruh arane Reang Mudi je. Dek je sira meneng bae ning kene ngenteni ana sing mapag je. Kone lamun habis ana sing mapag ya los mana balik ya. Kitane arepan miang. Arep miang mendi je yo kone reange dewekan wis ora apa-apa aja. Kira meneng bae ning kene aja. Kitane miang dikit je ya. Nah, si wong wadon kin gak pada bae manjingnya ki menjero lemah aja. Lemah ding kian ki kolam kun ku pak slep. Ya wis dadine Kang Mudi ki dewekan bae ning kono ku. Nah, karena dewekan bae jagat bengi peteng. Dadi kan ya Kang Mudi kewedinan je. Akhirnya ki je ya Kang Mudina ki nangis ning kono ku. Nangis ku ya ngingging bae dewekan bae. Mangasepe izin minum kopi dikit. Mangga batur-batur pada minum kopi. Alhamdulillah. Alhamdulillah kopi reng mantap rasanya harus berubah. Lanjut maning meng Kang Mudi sing lagi nangis ngingging bae. Nah ning kono ku krungu ana rame-ramehe suarane uwong. Uwong ki ya pada nyeluk arane Kang Mudi. Di Mudi yur, di Mudi. Nah Kang Mudine kan sing mau nangis ya dadine kan perak maning. Wah sing glati reang ki wis teka, sing arepan mapag reang ki wis teka. Rupane ku iya aja. Golong-golong ki wong ki pada teka mengduwur kolam kuwen. Kang Mudi posisinya ning tengah-tengah kolam, orang ning pinggiran ora apa aja. Posisinya ki ning tengah kolam. Nah wong ki sing padang glati ki ning dhuwur, gawani senter, yang gawa oncor, gawa pertoma, ngobori anu kolam ki dicoroti ya Kang Mudine kan dada-dada. Mang ning kene je mang, reang ning kene je mang, jar Kang Mudine ki mung bega aneh. Dadi ki wong ki kaya orang deleng Kang Mudi aja. Malahan mah sampai ana sing mudun, sing gawa senter ki dicoroti meng sekitaran kolam kuwen ku ya langkah sing anu, langkah sing deleng kah. Lamun Kang Mudi lagi centul bae ning kono ku, Kang Mudi berak-berak, "Mang iki reang ning kene aja, reang ning kene." Mung bega ya langkah sing katon aja. Senajan wong kun gaya pada bae nyeluki, "Dek, Mudi aja, Dek, Mudi." Mung bega ya wong dasare ora katon. Nah ning kene ki Kang Mudi ki ora kurang akal. Jadi dheweke ki apa ya ngemet endut ya. Ngemet endut dipoprokaken meng wong sing glati. Nah wong sing glatine ki kerasa, plok. Aduh je ana sing mentung reang je. Nah waya di emek ki kenang wong sing maune endut ki wis dadi lemah garing je. Ana sing mentung reang je, ana sing nyerawat reang. Sapa je ya?
Nah ning kono kan mulai rame, de mude aja digati-gati orang temu-temu, wong ki mulai pada mudun menjero kolam ki. Tadi ki wong ki wis kebak sebenarnya maning kolam mung bae langkah sing katon ning Kang Mudi ki. Kang Mudi ku mung mentungi wong bae supaya weruh lamona dheweke ku lagi ning kono. Nah, sampai akhirnya guru ngajine Kang Mudi sing paling tua, sing paling ora disenengi kenang Kang Mudi, soalnya apa ari jelasaken ki gawe ngantuk gitu. Mulane Kang Mudi ki ora seneng ning guru kiyen ki. Paling tua mudun walebe. Nah, jare walebene ki ngomong, ya Kang Mudi kan ngomong, walebe aku harapan apa aja menakaken kian je warga jan jaluk tulung ya merem bae dikit. Lamun pengen ngati Mudi merem dikit, engko reang sing mimpin donga aja. Oh iya je walebe, jadi ki ya nurut, warga ki pada merem kabeh ning kono walebe ki ya mimpin donga aja. Mimpin donga terus sampai akhirnya ki ya ora suwe ora apa aja paling ya 3 menitan. Sewise pragat mimpin donga jare walebene ki wis dibuka aja matane aja bro ya. Nah waya dibuka matane rupane Kang Mudine ku ya katon gitu. Lagi jentul bae. Dik sirane kene jadi. Dik sirane kene bapakne Kang Mudi apa gaya anak. Nah ning kono kan ya langsung Kang Mudi kan ngumbangi bapakne. Pak, ya bapakku lagi apa sih Pak? Nglati reang-reang jentul bae ning kene ora katon. Sing sekudu nyewot kan bapak jenang apa ira sing nyewot jor jare bapakne ki. Sing sekudu nyewot mah bapak ira kudu kon ngaji je malah miyang sejagat-jagat ya. Ira lagi apa menakaken jare walebene ku ya wis jeneng kana bae ning omah bae urusane. Dadi ki Kang Mudine ki digawa balik gitu. Digawa balik terus ya diupai banyu apa kanggo nginum. Nah ning kono ku ya ditakoni, kin ki awite ki prewen je. Nang apa ira ku sampe ning kono jadi je. Ya rang dijak kenang Trisno aja. Dijak nang Trisno aja. Iya, wah Trisnone diceluk aja. Trisnone diceluk aja. Teka monokaken Trisnone ku ya ditakoni, "No, aja ki prewen awite jeno aja." Ya kan Trisno kan umur-umur 12 ya wis luwih bisa ngomong. Iya aja. Jadi reangku ya sing ngejak Mudi monokaken kuwenku menglobang kuwenku. Arepan apa aja bengi-bengi monokaken wong lang ke banyune kedike. Jare sapa aja wong ana banyune aja adik. Ana aja, ana leban dia aja wong mau warga pada jebur monokaken garing ringking ya langka banyu-banyu. Ana aja jare Kang Mudi korokan Trisno mah ana jare warga mah langka. Ira ku berwarna banyune ku sing endi je no je Trisno. Nah nih kene ki Kang Trisno ki ngomong dadi lagi sore sewaktu dheweke arpan balik dolan ning kono ku Kang Trisno ki ya papagan karo rombongan bocah nom. Ana pira aja bocah nome, ana kayaknya mau wong 8 pada gawani iwak. Oh siapa aja bocah nome ku? Embu jarang ora kenal jare Kang Trisno, tapi ki gawani iwak. Iwake ki akeh di cangking aja. Terus ya tak takoni kenang reang ya. Kang, jaluk iwake aja Kang, jor jare Kang Trisno ki. Bocah ki celamit temen sih jor. Mana ngemet dewek ya anak bae jaluk jor ngemet ya Kang. Iya ngemet ning ngendi? Ini kan ning lobang ya. Ana iwak kita aja Kang wong banyune bega langka. Ana pirang-pirang ya ku jadi lengan jor. Oh iya aja nah mung bega waya Kang Trisno harapan mono. Jagat ki wis repe dadi Kang Trisno ki ya balik dikit adus ning kene ki nglati partner, nglati batur ka sing gelem baturi dheweke ngemet iwak. Enake ki sapa aja sing baturi reang ki. Nah kepikir ya kuwen Kang Mudi. Dadi ki ya Kang Trisno ki ngejak Mudi monokaken. Nah akhirnya ya Kang Trisno karo Kang Mudi ki monokaken ya kedadian mau sing diceritakan kenang mangasep ka. Ya jare Kang Mudine, "No, jare aku nang apa ninggalaken reang ora balik maning, ya reang ngloyong bae. Reang ora ninggalaken ira ora apa, jadi jare aku ya miyang kaya arepan buwara meng uwong lamun iraku kegebur ning kono ning empang je." Oh, iraku buwara. Iya, jarang mau ninggalaken ira ora apa. Lamun reang ora buwara jare ira baru sing ngendi je wong ira ana ning kono. Oh iya je ya berarti ra sing nodokaken. Iya, reang sing nodokaken. Kayane reang mending jero omah bae karena reang ku wedi je kan melangana wong wadon kun maning sing nganggo tapi ka. Wong wadon nganggo tapi prewen jor jare anune ke jare wargane. Ya akhirnya kan cerita je lamun ning kono ku ana wong wadon sing nganggo tapi sing jongklokaken dheweke. Kang Trisno mah bisa metu bisa melayu sementara Kang Mudi marepan melayu ki sikile ki ana sing gepek ki. Dicekel dadi kok ora bisa melayu kaya konon kedadiane ku. Oh sementara warga ya nang apa rame-rame monokaken ki
karena nerima laporan sing Kang Mudi sing Kang Trisno gitu. Warga sing pada penasaran kan ya pada takon ning walebe aja apa bisa kayang konon prewen ya. Ya nang apalagi ning jero empang ora pada katon lah mau Mudi kunjen tulu bening kono aja ora. Jare Mudi kan Mudine makaton jening wong mumbe ka wonge ki ora pada kedeleng ning Mudi ki. Oh ya kun mah ya karena Mudine ki ditutupi ana sing ngaling-ngalingi Mudi aja. Dia ngaling-ngalingi apa ya pokoknya mah Mudine ya ana sing nutupi lah dia ngalingi selendang je gampangane mah kayang konon. Berarti ning kolam kun ku ana selendang ya ora aja pun memang sekedar istilah bae dadi ki ya ana sing ngaling-ngalingi Mudi. Nah sebisa diwacani donga ya kun ya aling-alingnya ki ilang ya dadine ki pada katon bisa kedeleng kabeh ning Mudiku. Oh mengkono je iya aja berarti lamona anu je Mudine ki ya ora bakal ketemu je lamun awal lebih orang monokaken ya tetep bae lah wis kuduna ketemu mah je kok gak ketemu je bagena prewen bae gamung bae jalankin mah ya dalane mambareang ya jare waleben aku ya wis lah aja sing penting mah ya wis pada ketemu pada waras je orang nang apa-apa Mudine ya ceritanya gak peragat mau semono bae ceritanya kan mau sing Kang Samsul batur Kang Mudi karo Kang Trisno. Matur kesuwun kanggo batur-batur sing wis ngrungokna Mang Asep Kanda mudah-mudahan ya bisa baturi aktivitas malam mingguane batur-batur KB soalnya mah ya videokin kan tayangnya dina Sabtu ya wis pokoknya Mang Asep akeh kekurangane gawakna ceritane ya akeh sing salah nyuwun pangapurane bae jaga terus kesehatannya batur-batur KB reang pamit undur diri assalamualaikum.